Ya. Tapi mungkin Yuswo. Mungkin Yuswo, Pak. Ini matanya biru ya. Kamu matanya biru ya? Woi. Apa? Sebenarnya desain doa iki nek sing cilik. Kok kae. Ihi. Lincah bu saiki wis lincah. Kok nek apa? Ning nggon sapi ana aku ngluruhi sik taune. Sorok kenen aku wis mrono Pak, oh ora ana panone gedhi sak anjing. Lucu banget sih. Lucu. Eh kok lucu sih? Lucu sih kowe. Hehehehe